Nangka muda teman-teman. Sama pepaya. Itu yang di dalam sak. Uting tewelok. Apa? Urung. Gua sanu. Tak aku urung kok sing sitok. Manang kabeh ngono kan tepak. Ada Mak Jami sama Bukti dukun bayi. Mbok Mis. Saiki dukune tewel lewat. Rewang-rewang bagian buri begini. Kenek pulut. Kenek pulute kok sing mangan wong-wong iki. Ndak jangane kan diwene wong-wong. Gitu. Ini bagian belakang. Maca kena pulut. Sing ikhlas ngono. Yo ikhlas. Rasa latih gone kurang luas ya. Lah iki sik sak meneh biyen iki. Kayak kringkingen. Kringkingen tak angkat. Ya, jangan. Jangan mambu. Jangan bosok. Mambu. Biar nek sing tuwek koyo. Hai lo, Di, angkat Di. Bantuan, bantuan. Nah, kan masuk. Tak syuting yo sing nonton iso 34.000. Marem. Yo mek nggur wong telu wayange panggal. Emang aku yo wis war kok. Apa? Marek. Aku enteng teko panggur jo. Aku enteng nunggu di banyu. Iso kentean, iso hampir sing gunane wong-wong barang. Lah nek tukange banyu. Banyune mau teko-teko. Dene sing ra kentean. Dene ngene iki lho, Dik. Sing iki genan nom ngono kuwi. Kan anune cilik-cilik lek ngene iki mateng iki. Kriyahan. Ini parak nonton buri kabeh. Ya yang ngono. Gue panas. Panas apa? Panas. Sudan. Eh? Dugu ne siapa tuh? Penolak itu. Dada. Penolak itu siapa? Nangka muda. Wo. Si wo. Ini tambah ya pangkat bayang. Wong-wongan ini. Isinya mungkin kalau lapak lah, lapak kan yang dingle lah. Larang lo kerja sih lo. Dia ini dong di batu rok. Wong arepe. Lah. Wong arepe gabung ngobrol-ngobrol lo. Yuti rotok ngetan lo.
ngono untuk wong ganjil iki rapi dadi ne genepi. Oke, sekian dulu, terima kasih, jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.